Biasa sing natural ngono lho. Halo guys, ketemu maneh ambek awak dhewe golane wong gokil gendeng Tapi waras, tapi ganteng. lah di omahe dhewe ganteng. Iya. Episode kali ini kita mau ndak usah bahasa Indonesia Jawaan yo. Oke, episode saiki Jawa. awak dhewe kate bahas video Requestane iki. Oke, dari request Ambali Bule. Iku arek iku request tentang atipikal arek ndak bener zaman saiki. Ya apa rek? Arek ndak bener zaman saiki kan oke ya. Ake modele, ake maceme, ake karaktere, Ake sifate. bermacam-macam cara. Maafan deh, guys. Yo yes, langsung. Sing pertama apa, Bung? Loh, aku iya. Yang pertama iku jaluk duit ning bapak nih. Tapi mekso. Iki ndak ketemu. Yo wis lah. Pak, ayo Pak, ayo sanggup nih Pak. Ada pecah kelompok, Pak. Nyuruh juga, Oke Pak. Pak, gaya itu bensin Pak. Iya, Pak, akan bikin jajan, Pak. Oke Pak. Ya. Duit. Lah aku Pak, ndi? Gaya itu bensin dono. Oh, ya lali le. Kon dorong le. Ya. Pak, kurang kecukup bensin, Pak. Dono, Pak. Masa main 5.000? Aduh, nyocoten nasi toi wae. Ndak loro-lorone pisan. Yo ya iki. Jonya mana-mana. Kurang Pak. Wah, iki tuku buku. Gaya itu pun penak Pak. Keman, Pak. Pe opo? Penghapus, Pak. Tuku 1 kilo. Aduh. Tuh, dono maneh. Yes, gogon. Haha, suwen Pak. Gawe tuku es kok paling ngelak. Masa duwe saune kurang ae. Iki nek kurang. Oke, mlayu ndakon. Oke. Apa yuk. Sampete bapak. Duwe bapak ini sih. Ndak oleh lho. Ndak oleh yo. Ojo koyo ngono yo. Ojo dulu yo. Ndak oleh yo. Ojo yo. Ya wis, langsung sing keluru ya, sak sing keluru ayo explore alam sih, sumber pakel Desa Tanggung. Oke guys, kita sing pertama. Nah, sing kedua apa iki? Habis sih. Oh, temen bro, Bang. Ngomong ngarep kono ya, ngomong ngarep. Ngomong wis tak aku iki. Wayahe ngaji. Iso main PS rek. Nang ngaji ngene. Pak, gak apalan dong. Balik. Ganti. Le. Kon iki kakak alasan kalah, kakak alasan. Le, kecil sentik le. Ndak enak le. Masa sate ndak kena. Mau ikut malah benano. Ndak enak. Yo apa lagi ngono? Ya apa kamu? Jenengan. Oh, iya ojo ditiru rek. Oh, ate ngaji main PS. Tahu benda. Lek zaman kumbian ya enggak tahu. Enggak tahu. Boleh aku. Mau tahu? Ya emang aneh iki tak contohno cek ndak. Ya. Enggak tahu salah. Kali ae udan. Tapi ada tidur ya. Ayo lek pindah. Oke lah. Pindah. Sebelum ke tip yang ketelu ya, Ade pindah sih. Langsung aja ngilang yuk. Wah, gendeng lu. Apa lo gelembur ngono? Ganti paspor. Paspor di sepurane rek, paspor di Ilmu hilang, guys. Oke. Oke, terus. Langsung tips ketelu ya. Ketiga. Telu. Makan wis telu. Yo urang lu situk iki telu. Lah, tips yang ketelu. Duwe kanca apa? Konco tapi mesra. Kanca kencan. Kanca kencan. Kanca sing mruko. Oi, tahun baru nanti ya nak. Dolan lo. Aku rencana ketenengan wong. Pantai wae. Aku apa? Apa ya? Ki nak apa ya apa? Dono sepeda ya di dolan. Ya ngocek, lagi kan ono ojek online. Dolan. Apa dhewe? Aplikasinya dengan ini. Mbak Marijan Green Hotop. Waduh, betul. Play Store. Iya, kan itu ano yun. Play Store. Iya, kan Iya, iku Pak. Nadali. Nadali. Iya, kalau. Pakai aku akeh bang akeh. Aku
kula iki lho ndak mangan kerupuk keselek melu Oroan keselek. ndak keseletan niku. Bahaya. Aduh, iku cangkem apa cerat belang niku. Sampai ngene sampai. Sampai. Tong. Terowongan. Tong. Begini. Mangan sampe ngene kok ngene mangan. Ah, ayo sing ke papat. Sing papat. Papat, Sing ke papat. papat iku. Papat. Tak dudu ya, tak dudu ya. Enggak apa-apa. Tak dudu ya. Ayo ke papat. Oh, kesuwen. Tenang, Sing ke papat. Elek gengsian. Piye? Apa, Pak? Coba jangan arep dipacul le. Nani? Kena pakan siman ngene lek. Oh, gawa, Pak ya. Geran nanti kok kono tuwae kok. Apa? Iku ana sepeda iku. Ndi? Iku ngarep iku sepeda. Pesake we. Oh, gawa sepeda iku. Apa? Kenapa? Ya sepeda-sepeda situ iku situ. Wah, gawa sepeda iku, Pak. Kon iki elek, nampik, ganteng ndak, elek iyo. Yo, sepeda situ kono lagian selautan le. Nang hotel kono le. Nanti kok bapak iku nurut terus. Lek iku gelem aku. Elek, nampik. Ya. Yo kono nang hotel kono wis. Tanteni. Jadi tiru arek ngono. Kon kudu iso nyesuaino keadaan. Dadi lek dikongkon ya ndak apa-apa gelem ojo pilih-pilih peda. Ah, ayo, ya apa iki? Peda. Gak enak panggilin ngene lho. Udan. Rasane aku iki kena kudu udan yo. Ngali ya? Kali. Ayo. Jangan ayo dinyasar gojek kali. Cek. Kawuh. Sepurane rek. Semurane ilmune koncoku sik Ngilangi guru nasib. Semene. Arek iki iso renang lho rek. Mati wis ade. Wis langsung. Pasti pangan urang ya apa ya? Ini emang. Wis delok wis. Delok ae. Apa? Yo langsung ini wis. TV. Ulang ini. Oke, tinggalkan iku wis. Awak kan bahas iku kan yo. Langsung tips kelima yang terakhir. Kelima. Yang mulai ya. Mosok te arek kita semua kamera. Yo bisa tips kelima. Sing kelima yaiku mengambil hak orang lain. Arep bahasa Inggrisnya iku ora. Bahasa Arabe ngentitan. Rek, iku nanti teman kok bapak. Kena pakan siman. Sing iki. Sing iki, Pak, pakan siman. Iki. Iki pangan rek. Oh iya. Pangan wadelan loman rek. Iya. Pangan aku iki isine tak gak war kenal. Oh iya. Kena temenan kok. Iya, iya. Enak. Dikene sapa, Mang? Bukan. Salahe sapa ora teko dhewe. Wadah kan ya butuh om Cin, Gentitan rek. Kau gentitan kok. Ya siku wis. Awakmu tau kan kita nih? Ngentut. Wong iki kali. Payah pret. Wah, nunggu kene sih. Dikit lho le. Pocur aku ru. Engko caluk wong iki. Bosok. Sampean kok weruan sih? Ndak perlu. Pocur ana. Kira enggak pacul. Yo wis, payah rek. Yo sampai sakmene ya cukup 5 soalnya Pancasila ya ono 5 dilebeni kok yo Gak oleh. Iya, Jadi yo overdosis ngono. Yo terakhir break guys. terlalu lek. Oke. Komen, subscribe. Loh, apa iki? Oh, bukan gue melu-melu kan. Ya komen rek, komen. Iki pisan. Iki bisa. Serah aku. Like, subscribe. Loh iki pisan. Oh, kan. Ya wis lah bareng-bareng ya lek. Oh ngene rek. Enggak anu titik rek. Maca gokil. Enggak anu titik rek. Arek kita tuh maca gokil. Maca gokil.